Ini acara ini aku mudik nih. Ini wis tekan kon Kapura. Selamat datang ono bisa. Di terminal. Ini ceritane iki mau aku mudik loh. Kan ngumahi dikon musung rabuk. Musung rabuk. Karo mamak gua. Ono ki pabrik. Yo, kuweselnya iki nang gulu iki tengeng. Wong ora tau nyunggi dikon nyunggi ni rabuk iki. Sekon dhuwur kono wae. Yo, dalan kono kan gini iki. Lho, teo lagu. Teo ning gulu iki ceneng. Sukete jujur. Oh, sama